Mbak Yus, arep ngurus apa sampean rene? Iki lho, kadang ngurus SKCK-ne anakku. Lah engko les mari langsung bablas ngelamar kerja. Wah, yo ngurus SKCK terus ngelamar kerja nang mbek sampean. Gak iso Iya. dhewe ta iku Mbak Farida. Ayo sore. Mbak Yus, bayi gerang kok diterterna jelek kaya sik jena, sik bayi ngono embo ya Allah sampean kok cek ambek anake, Mbak. Lah apa sih Tante Wiwin iki kok seneng ngurusi urusanku ae. Lah aku diterna ibuku bagak kok kepo ae, gak seneng aku. Ya gak kepo lah sampean ku gak rumangsa to awak sakmene gedene lho mosok ngurus SKCK ngelamar kerjane diterno ibuke. Lek sik sak jena utawa isih arek-arek cilik no diterno gak apa-apa, gak iso beda dhewe ta. Wis gak apa-apa. Babane sete wong ibuku lho ya gerem kok ngeterno. Ya gelem karena mbok peksa paling Mbak Iski yo ngono ambek anake kok cek wedine ta lah. Yo gak rek sanung anak Aduh gak dhewe. sakno apane. Aja usil sampean iku ta wis meneng ae iki lho urusanku. Walah wis mari rek wis gak apa-apa. Alah sampean niku yo ngono Mbak Yus. Bapak Bu iku lho tangga maya. Kayak jane awakmu iku sing gak iso mandiri. Wis.